Sampun dongkap dumugi saangajenging sasana ingkang kinarya pepanggihan wonten ing ari puniki. Ingkang menika nyuwun paduka pangestu mugi rahayu. Sawanipun para putra ingkang keparang nganti sedaya warga ingkang kebareng manunggal cipta rasa lan karsa. Wonten majaning upacara nyadranaken wonten ing Pasaryan Gedhe Padukuhan Besalen. Para kaweningan bilih Padukuhan Besalen. Pramila kasebat Padukuhan Besalen tur ing uni wonten ing laladan Besalen menika wonten setunggaling empu saking laladan Majapahit katelah empu supa. Petilasanipun sakmenika tasih wonten. Pramila lajeng kasebat Padukuhan Besalen. Wonten ingkang kasaraken wonten pesanan menika wonten Raden Ayu Sukorini ugi wonten Nerangkusuma ugi Demang Ronopidul. Kejawi menika ugi sedaya pamong ingkang rumiyin ngasta wonten ing laladan Glagaharja. Pramila inggih kasuwun dumateng para-para ingkang kasebat kepareng nyekar sesarengan kadherekaken para putra ingkang kapiji. Karana para putra sampun dumugi wiwaraning sasana ingkang sampun samapta, monggo keparenga panjenenganipun juru kunci Pasaryan Gedhe Padukuhan Besalen kadherekaken sawetawis pendherekipun lumaksana hanampi sawanipun para ingkang kepareng manunggal cipta rasa miwah karsa wonten majaning upacara nyadanaken wonten ing siang menika. Berbojo kunto mandul ingkang kapiji menunggu cocok lampah sampun dumugi wonten ing wiwaraning sasana upacara nyadranaken ingkang menika sumangga keparenga katata murih rancaking upacara ingkang sampun nanging sumpah kehormatan dumateng warga masyarakat Tratah Kalurahan Glagaharja dalasan Kalurahan Argomulyo sepisan Padukuhan Besalen Banjarsari berikut saking laladan Kalurahan Glagaharja sawetawis saking Argomulyo wonten saking Guling namung semangkono awit saking Kreteking Borobudur nyadranaken wonten ing kalihan menika sampun sesarengan kalian warga masyarakat ngeluri budaya Jawi kami menunggu mangke mugi wontenipun tradisi nyadran menika mujudaken pemut lan seserapan dumateng penyanyi Sang Kula. Beli sedaya ingkang tumitah wonten ing Majapada mangke badhe wangsul wonten ngasanipun Gusti Kang Maha Agung. Kados para leluhur ingkang sampun murut ing kasedan jati ingkang sampun sumare wonten ing Saleh. Pramila samalih sedaya kadang panawugrida ngaturaken panuwun dumateng para tamu, para pepundhen, para pilih sepuh
datang kata lumben kadang Juluwarto ingkang sampun wiwit injang kala rawuh wonten ing papan menika satemah lampahing krido nyadranaken wonten ing kalangan menika saged lumampah Yono nir ing sampikala imanggi katuraken dumateng pangarsaning rombongan imanggi kepareng badhe usawis keluarga ingkang kepandherek nyadranaken mujudaken setunggaling pambudidaya lestantuning budaya kanthi gilir gumanti samya lampah ngasta uba rambe nyadranaken wonten ing kangge menika lenging sedya amung sajuga tunggal cipta rasa mewah karsa sesarengan anggalore tilaranipun para kina anenggih upacara nyadranaken salah satunggaling pambudidaya pandonga ingkang katujuaken dumateng para pepundhen mewah para leluhur ingkang sampun kapundhut wonten ngarsanipun Gusti ingkang akarya loka mugi ing mangke panjenenganipun dipun apunten sedaya dosa mewah kalepatanipun ugi para enggah kakung sumaputri ingkang saduluring budi saestu mujudaken saguling kanugrahan wonten ing madyaning upacara nyadran ageng wonten ing kalenggan menika setunggaling pambudidaya ngraketaken anggenipun sami pasedherekan didraksani ing sepisan niki adicara pambuka kalajengipun dilaksoni kaping kalih atur sapala saking kadang panawu krido dilaksoni kaping 3 atur pangandikan saking para ingkang kesuni ingkang sepisan mangke pangandikan saking pemerintah Kalurahan Glagaharjo kan wonten ing adicara wonten ing papan sanes ibu dene pangandikan ingkang kaping 3 kasuwun pangandikan saking Dinas Kebudayaan Kabupaten Sleman ini catur dadi wigatosing sedoyo nyadran ageng kalajengipun mangke dar tembul bujono wonten ing papan menika paripurna dar tembul bujono tumapak dilaksana ing salajengipun inggih dilaksana nyetar dumateng para nyamari kasebat kasur sesarengan karo pesaren gede Padukuhan karyo murwakani dadi upacara nyadranaken wonten ingkang niku sumangga sesarengan manunggu puja astawa wijiastuti wonten asalipun awis rendah satata wonten madyaning sasana ingkang sampun pinanci nyuwun wonten asalipun Gusti ingkang Agung ingkang kepangrasa agami Islam nyuwun gungan kanthi wasa basmalah iwan ini mbok bidhe wonten sawetawis para lenggah para pendherek ingkang kepangrasa kapitadosan sanes murwakani dadi sesarengan kanthi wasan basmalah kawula dherekaken sumangga bismillahirrahmanirrahim
salesipun monggo timbul persiapan kodaraken putra-putra mangke kadharaken nggih Yun sewu yun marginipun Mas Timbul monggo jumeneng wonten mriki mangke kodaraken saking kasih adat nggih monggo pun paringi margi nembe persiapan rumiyin lajeng Pak Penewanon monggo mangke nyekar wonten basaranipun Ki Demang Rono Digdo kawati angel gitu nek tadi kok jelek iki Pak kami tuwa mangke nyekar wonten